Lela endekan ditutup tenan. Indonesiaku tetap dadi miskin. Nggo bangsa iki wis maju. Saiki lo, lho, jene wong tuwa. Nek polane sampai sampe kuliah, lha kuwi dhuwit teko luar negeri. Saiki padha gawe ninja, wis tersebar du ninja kabeh. Saiki padha gawe mobil, wedile kepanasan, wedile ireng. Yusro tok macuk, omas oh padu dikramek. Lha lek Pak Jokowi wit tenan. Lha terus maring ngono nasibe Indonesia pancet miskin. Sugih anak tok. ditambah tambah no saiki Kabel larang. BBM munggah mudun munggah mudun. Lha terus maring ngono piye? Beras wae lo 1 kurang 100 saen terus 10 kilo renek. Lah terus mana mau dibuka usaha Pak Jokowi. Lah ya terus mana no gaji ne, cuma lima ratus apa ya cukup. Kemangan setengah ulan berase sepuluh kilo rene. Apa ya cukup ya lah titik, tete, Lah meskipun ngono lo Pak, neng neng luar negeri kok nggak pena. Ake sorone. Meskipun gaji bolong juta, kuih kurang pak jendu utang contohnya apa? aku gaji wulung juta ki gitu, utangnya kakek gitu. sebabnya apa? meskipun aku suwe nengke nepi tahun tahun ninggal no sekolah sekolah cuma sampai SD aku cuma pengen maju om aku bian gede saiki nah, saya baru maju tangit saya wis omah api abe utange jek ana. Lah terus mari ngono lha utange jek ana lha aku rong pitulas dudu to. Terus marang sapa sing bayar utangku? Yo makane to Pak, meskipun sampe arep nutu gara gare polane sing pedhisilan ngono kuwi, ndak kabeh ngono kuwi. Dadi wis benet cercerno. Dadene sampean menghargai orang yang miskin dhisik lha Pak. Mas yo oh, semua orang nang so kaya gitu. Yo lek wong-wongane sampean koyo Hongkong. Per bulan niku wong kerja enggak kerja seluruh Hongkong kuwi di, dikaei bulanan. Per bulan 10 juta. Bayangno, Pak. Apa sampean arep melek-melek wong Hongkong? Mo bulane per bulan mesti entuk juta. Kabeh kabeh wong Indonesia ngono yu rapopo pak nah tapi kan saiki kan iji utang iji urang kumpot nalak ditutup lah ya terus sembah ya nautang so